Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur abdana Ayyuba idz nada rabbahu anni massani syaitanu binusbi wa adzab. Urkud birijlik hadza mughtasalun baridu wa syarab. Kula baleni malih. Wadhkur lan ilinga sira utawa ngenanga sira abdana ing kawula kita rupane Ayyuba Ayyub. Idz nada nalikane ndonga sapa Ayyub rabbahu ing pangerane Ayyub oleh donga anni. Lan sak temne ingsun iku massa iku gepok utawa menyentuh ingsun apa sapa setan setan. Setan ngrepotno aku binusbin kan ngekeki penyakit, duren tegese ngekeki penyakit, wa adzabin lan ngekeki siksa, manane alamin tegese ngekeki pilor. Nusiba den nisbatno. Tawa nusiba lan den nisbatno apa dari mengkono-mengkono massus syaiton binusbin. Apa dari mengkono-mengkono nusbin dan adab, bahwa adab itu dinisbatno ila syaitoni maring setan. Wa in kana senajan tono pa ala sya'u pira-pira perkara kullu ya kabeh nasya minapa sange Allah. Mergo ta'aduban krono nggih tata krama ma'ahu sertane Allah Ta'ala. Didhawuhi para ulama ora oleh kayak misalnya wiridan muni ya khaliqal khonazir ya khaliqal kilab meskipun hakikate asu celeng itu digawe napa Allah. Tapi tentu itu tidak sopan mensifati Allah dengan cara apa? Seperti itu, ya, mensifati Allah dengan cara seperti itu. Kita kan bisa memuji dengan ya khaliqas samawati wal ardi wa ma bainahuma. Terus orang itu harus punya simpati, harus punya etika. Meskipun hakikatnya khonazir wal kilab semuanya diciptakan Allah, tapi kita tidak mungkin melakukan seperti itu. Ono aturannya, ono adatnya. Wa qila lan didhawuhna lahu maring Nabi Ayub apa dawuh urkud birijlik. Urkud nijao sira utawa cara Jawa gejogno sira, idrib tegese gejogno sira birijlika kelan sikil sira al ardha ing bumi. Kok cerita-cerita pendekar nah gejogno tuh iso miber. Fadoroba mongko napa? Ora kok mukul kok terus coba. Gejogno. Kowe nak ijazah-ijazah. Apa? Gedruk. Mongko gedrukno sapa Ayub fat nabaat mongko dadi apa itu mengalir atau mongko dadi menyumber apa ainu ma'in mata air. Terus Nabi Ayub gudikan wonten ceritane iku. Nak nemene iku Israiliyat ya, gudike tenanan cuma nak nemene nganti dikukur ke kreweng iku Israiliyat. Nah gudikene iya, tapi ekstrimnya itu gawane mubaligh. Tambahane mubaligh. Oke, tak pastikan nih, gudikine iku iya. Apa dia penyakit gudik bahasa Indonesia nih? Nah, kira-kira. Oh, gudik, cara Jogja. Gudeg. Hah? Gudeg. Kudis. Gudeg. Apa nama bahasa Indonesia nih? Eksim. Eksim. Oh, ora bahasa Indonesia, bahasa enggak. Bahasa Indonesia. Apa? Korengan pas buka bahasa Indonesia. Ora budi. Ora ku malah jenis makanan. Ora apa. Gak ada sing bener. Apa gudeg? Apa? Mosok ngono tok. Pokoknya Nabi Ayub itu gudikan, tapi orang nemen, sing nemen itu jarine mubaligh, jadi dia butuh. Kulo niku gadah kitab niku kathah, termasuk kitab asli karangane ulama-ulama ahli sunnah sing kompeten kados Abu Al Hasan Al Asy'ari, Abu Mansur Al Maturidi, karangan asli. Ngono iku nak ngomongnya kitab sing darane Nabi Ayub gudikan nganti diasingkan di kampung itu entek ngamek. Karena cara berpikir Nabi itu penyembuh bagi umatnya. Kalau dia ngalami ngono itu terus piye? Cara berpikir. Nah, Aqidatul Awam yang ngarang Sayyid Marzuki termasuk ulama yang sangat fanatik be madhab ahli sunnah. Makanya beliau ngendikan wa jaizun fi haqqihi min aradi bi ghairi naqsin ka khafifil maradi. Beliau jelas ngendikan ka khafifil maradi. Para nabi itu boleh kena penyakit tapi yang ringan. Lalu ya sithik, cara pukulan ya sithik. Maksudnya itu sing nambahi ganteng, ora kok terus nabi kok pukulan rasa iku ora. Jadi syaratnya ka khafifil maradi koyok loro sing sithik. Jadi misalnya kok ditakdir Nabi Ayub gudiken, ya sithik nggo syarat ben tau loro. Cara ditakdir Nabi kok pukulan ya sitok cilik tetep mari ganteng. Ora, jadi tetep pas pangeran dakoke iku pas. Dadi udune ora ngarah ning rai. Mergo mari gak pas. Jadi jelas kakhofifil marodi, koyok loro sing sithik. Jadi bighairi naqsin sing tidak mengurangi derajatnya poro. Jadi Nabi gak mungkin terus watuk nganti gigil koyo kowe ora. Iki aja bayangno Nabi Muhammad itu terlalu sempurna. Nabi sing biasa wae sing koyo Ayub, koyo apa meneh Nabi Muhammad. Ora mungkin Nabi kok terus watuk menggigil mati. Tanggane ra iso turu. Nabi kok meler, ora mungkin. Sembrono, Pak. Iku Nabi biasa wae ora mungkin. Apa meneh Kanjeng Nabi Muhammad. Karena Nabi itu dipakai sebagai malja'u qaumi, tumpuan kaum. Ya, misalnya kaumnya wetenge loro yo suwuk Nabi, terus Nabi dia dhewe, aku malah nemen. Sembrono ngawur ya, gak tau ngaji. Jadi ono aturannya, sehingga kitab-kitab yang nyeritakno Nabi Ayub budi nganti ngono itu dikritik. Nabi mau balik lho, akeh sing nyeritakno Nabi Ayub budi kukur be kreweng, muni kreweng wis salah. Mestine sing mendengar kreweng kok ndi, Bang? Wong ning Arab iku pasti krungono genteng. Padahal syaratnya kreweng iku pecahan genteng. Padahal Arab ku ono gak genteng. Saiki wae golek kangelan apa meneh dhisik. Saiki wae kangelan padahal zaman impor ekspor apa meneh dhisik. Akhirnya dirubah, ngukur nganggo wesi cor. Lu malah ra ono. Harus ini Nabi kok kukar-kukur orang pegawaian liyane. Jadi Allah itu mau sing asli ning Quran itu mau setan dadekno aku duwe penyakit. Ngono tok. Terus penyakit itu didramatisir oleh sebagian orang. Aneh. Wong ku ngaji loro, ngaji mbek wong rada ngawur sithik-sithik, nggo syarat. Termasuk mau sing di keyakinan Nabi Ayub didikan nganti ekstrim diusir ning kaum iku fatwa sing rada ngawur. Tapi yo menawa bener, tapi pakai ora. Ana ulama sing garis lurus. Garis ulama lho, ora ulama. Sing pokoke stres. Lah iku jenis kaya Sayyid Marzuki. Sayyid Marzuki jelas ngendikan wa jaizun fi haqqihim min aradi bi wa naqsin ka khofi fil maradi. Nabi, para nabi ora loro, tapi sithik ya nggo syarat. Misalnya yang saya Nabi Muhammad tahu diantem wong kafir, itu nganti gigi depannya itu retak. Ya mau sithik. Mulane kabeh sahabat darani tambah ganteng. Jadi ora oleh baru Nabi kok produk. Jadi pokoknya sithik nggo syarat. Nggo syarat nak Nabi ngalami masalah jenenge wong urip. Jadi ora oleh misalnya bangun Nabi perang dibacok kena pipine terus mengganggu kenggangan ora oleh. Ya memang itu gak terjadi. Jadi uniknya Nabi. Jadi napa tetep biwiri naqsin ka khofi fil marad. Jadi Nabi ya tahu demam ya tahu, tapi orang nganti loro terus gigil sampai tanggane ra iso. Makanya Nabi itu masyhur kan, gigil sedikit huma khafif. Gigil terus ketika beliau yakin sakit menyuruh Abu Bakar supaya ngimami sholat. Itu enggak sampai sekian menit Abu Bakar dari takbir Nabi sudah datang ke masjid yuhada baina rajulain di papak. Karena memang sakitnya agak banget banget sehingga tetap akhirnya bisa. Kira oleh Nabi kok loro nganti ini ICU koma itu ora oleh. Ku cakok kandanane angel. Ngaji lah ngaji. Ngomong terus gak tau ngaji ruwet. Ya, jadi apa jelas ya wa jaizun fi haqqihim min aradi sarati biwi naqsin ka khofifil maradi kaya lara sing ringan khofif maknane apa? Ringan. Ringan. Maknane diarani najis mukhaffafa sing ringan. Ringan itu mau misalnya Nabi Ayub kok terpaksa budikan ya sithik dosa. Ya misalnya Nabi kok terpaksa loro ya nggo sithik aja bareng nganti ning ICU. Terus koma. Ora ono. Bukti paling nyata itu ketika Rasulullah mendekati ajal kan terkenal gerah. Tapi nyatanya di semua riwayat Nabi tidak meninggalkan sholat berjamaah. Termasuk akhirnya ketika Abu Bakar wis ngimami, Rasulullah tetap rawuh. Terus saiki iso rawuh di papah, iku lara nemen to. Ora pati nemen cek iso tindak, meskipun di papah. Akhirnya Nabi Abu Bakar ono rapi rawuh terus mundur. Nabi ya maju. Ketika maju nyuwun sewu ya ora di papah. Ya ngimami. Nemen apa ora nemen seperti itu. Mboten. Mboten nyaman. Mulane bener Said Marzuki كخفيف المرض koyok gerah sing jelas ya. Jadi kita kudu ikut madzhab iku. Soal ngomong pidato macam-macam bar ora wis pantongan. Kowe ora usah gedeng, ora usah setuju, biasa wae. Tapi yang jelas kudu kita yakin Nabi ora duwe naqais cek badaniyah maupun naqais dzahiriyah. Jadi Nabi ora duwe, Nabi elek ya ora mungkin, Nabi penyakitan ya ora mungkin sing ek. Jadi misalnya ono iku nggo syarat. Misalnya Nabi kok nyuwun sewu kok agak watuk, ya mau sing nggo syarat. Wat sithik wae nggo syarat. Nah, wong iku wong ora nabi, ora pangeran. Ya, misalnya Nabi mau bayang kukulan, misalnya kok ditakdir Nabi Ayub kukulan. Iku ya paling ya sitok nggo syarat. Iya ora siji koyo kowe, pokoke walhasil nggo syarat. Umpama iya. Ya karena Nabi harus pernah sakit karena nggo syarat dekne gak pangeran. Tapi sithik. Malah bener Said Marzuki oleh nyontokno detail. وجائز في حقهم من عرض بغير نقص kelan tanpa ngurangi derajat. Misalnya ketemu Nabi Ayub terus arai budikan kabeh kan mesti wong, "Woi, Nabi kok serem kan." Gak boleh seperti itu. بغير نقص. Kalaupun ada penyakit yang tidak mengurangi derajat Nabi. كخفيف المرض. Koyok gerah sing ringan. Dong ya, oke. Saya pulau setuju. Kita harus berkeyakinan gitu. Meskipun banyak kitab juga yang cerita Nabi Ayub sampai kudi dikukur ngono kok. Ya kan. Rewel terus ono sete gitu ya. Ono sing ngene. Ono sete terus enak sholat ya. Dicokolok. Cokoki bar sholat. Ibu. Dibalik. Kok nganti roh berarti pengikut aliran. Oh, sini-sini kok. Ora tak aku murid dunia akhirat nah, gitu. Cuman aku hiburan ya, kowe di hiburan. Mesti hiburan ngene, kowe loro. Satu-satunya cara ngobati kowe, oh cek nemen Nabi Ayub. Lah wis ra apa-apa, nak nggo ngono-ngono nang tok. Saya kan fakir, saya kira kan fakir, ya sering loro. Terus kadang hiburan ya, ijek nemen. Ya sing nang ngono-ngono tok ora apa. Tapi tetep aja bayangno Nabi Ayub nganti ngono iku. Cara aku dadi Nabi Ayub ya ora trimo, ngenyak wong ngawur. Karena tadi Nabi itu مأوى قومه وملجأ قومه. Di mana Nabi itu adalah طبيب قومه, dokternya kaumnya. Wong loro wae diobat Nabi. Kalau Nabi sendiri ngalami seperti itu bagaimana? Makanya tadi وجائز في حقهم من عرض بغير نقص. Bahkan Nabi sekedar diarani adar, pangeran gak terima. Mergo Nabi ku ora oleh. Jadi Nabi ora oleh nyuwun sewu impoten utawa apa apane ngalami apa ora oleh. Kowe ngerti adar apa sing adar iku? Sing iku lho kok ndoke kok rada gede kok. Apa cara Jogja? Apa? Kondor. Cara-cara kowe. Apa Mas kowe sing khusuk apa? Nak kan jorok ya. Terjun. Apa kan? Kowe sing luwih vulgar apa? Terjun. Sama tak ceritani bukti nak teori ini Said Marzuki itu bener. Said Marzuki itu termasuk mujaddid. Alim-alim wong ning era iku Said Marzuki sehingga Nabi mana kok. Aqidatul Awam. Mulane ora ono kitab cilik baru kabeh Aqidatul Awam. Mulane anak-anak kula cilik-cilik lah tak ngapal Aqidatul Awam. Santri kula bedino mesti maca Aqidatul Awam. Tiap hari. Sing iku lho أبدأ بسم الله الرحمن الرحيم دائم الإحسان فهو موجود قديم باقي مخالف للخلق sampai saat terus. Beliau menutup naduman itu ناظم تلك أحمد المرزوقي. Kowe roh sing nadumno kitab iki jenengku Ahmad Marzuki. من ينتمي للصادق المصدوق. Kowe roh nasab kuwi tok Kanjeng Nabi. Jadi ora tok Karmen tok Karmen. Jadi kene pede ناظم تلك أحمد المرزوقي من ينتمي للصادق المصدوق. Wong sing nasabe tok الصادق المصدوق. Maknane Kanjeng Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. وهذه عقيدة مختصرة وللعوام سهلة ميسرة. Iki nazuman sing gampang, jadi kira apal iku banget. Terus وللعوام سهلة, kanggo wong awam yo gampang. Itu beliau cara pandang Nabi itu memang boleh sakit boleh, tapi harus بغير نقص, tidak ngurangi derajatnya. Contohnya كخفيف المرض, koyo loro sing ringan. Jadi bayangno misalnya Nabi watuk, ini ya sakadare, ora kok wow sampai tanggane keramen. Umpama Nabi gerah ya ora sampai ning ICU terus koma, ya ora lucu tuh. Nabi ini koma sampai 4 hari gak sadar. Terus malaikat itu wopo wae, nabi kekasih Pangeran udah dibarno ngono. Mbok yo mikir wong itu usah kok kandanane angel. Karena zaman ngomong ngaji, paham ya? Wong kudu ngaji. Kene sing ngecelok wong alim ilmu kudu entek, kono ora tau maca kok amen ngomong ae piye. Iya, ora nyindir sapa-sapa iku, kowe tak kandhani kok seneng aja. Senengane kok bayang wong liya iku malah kriminal meneh. Kandhani kok. Ya jelas ya, jadi kok idenya jelas ya وجائز apa lah وجائز في حقهم من عرضي بغير نقص كخوفه بالمرض. Jadi nabi ku oleh gerah, tapi sing ora ngurangi derajat. Jadi misalnya kira-kira nabi kok nek ICU seminggu, wong kan mesti jadi kekasih Pangeran, loro kok nganti ning ICU. ICU. Kan gak kebayang nabi kok, nyuwun sewu, buang hajat ning gone tempat sari kan gak kebayang. Tetap umpama gerah sampai seperti itu. Kita harus yakin seyakin yakin. Tetap kudu بغير نقص. Kalaupun gerah itu كخفيف المرض, kayak gerah sing. Ya bukti paling gampang ketika Nabi sebelum wafat ya gerah. Tapi nyatanya Abu Bakar kon ngimami, bar iku nututi, tidak menututi masjid. Dan akhirnya Nabi menjadi imam. Dan sebelum wafat, detik-detik sebelum wafat, ijek ngendikan yang Sayyidah Aisyah, ijek ngersakno disiwaki, ijek ngersakno Sayyidah Fatimah rawuh, yang ngendikan panjang lebar dari Sayyidah Fatimah. Artinya nggak kehilangan kesadaran sama. Nah, ton kan enggak, koma 2 minggu, di rumah bareng dunia entek mati ya. Kok gak mati gimana gimana? Jadi kowe wae mati ku serap bener. Dunia pas-pasan loro sih. Diobat no dunia entek tetep mati. Terus mati ini serah sopan maksudnya. Akhirnya anak putu mulai le Pak, ape mati kok ngentekno. Iku kowe, kelakuan ini ojo lakoni. Ape mati kok ngentekno. Terus ngono matine jam 09.00 awan wae wong kerja. Koyo wong ndek etika. Lho, nak kiai ra apa-apa akeh santrine, lah kowe. Lho, kula ora bolak-balik, wong belah yo. Wong belah nak wae ape miyang, ono mati kan ra sido. Tahu ape miyang, miyang berangkat ning belah, ono mati. Gus, Gus, wae wong kerja ono mati. Jadi dia kecewa, ono tanggane mati kok ning jam apa? Jam kerja. Jangan kena mati sing tertib. Ono etika, yo donga mulai saiki, ya Allah, saya ingin mati secara beretika. Ujungnya sithik wae kok ape mati loro sih. Entek bisa. Lho, nak mari kan lumayan kerjane, ora tetep mati. Iku sopan loro. Ya cuma ngono, ya donga ya Pangeran kuwasa donga manja ya Pangeran donga, Gusti. Kalau eling ngaji Gus Wahab, mati harus beretika. Nah, matikan kami secara etika. Etika dan elegan. Ya ora usah sedhuwur koyo Abi Habib, saya mati pas sujud kedhuwuran iku putune Kanjeng Nabi. Mati sing biasa, yang penting rapat tiga buang akeh. Sing standar, no? Standar. Jadi aku setuju mbek Sayyid Marzuki. Mulane kula maca kitab niku kata, ya ono kitab-kitab sing bombastis terlalu dramatisir gerai Nabi sinten. Ayo. Iku ya kita, tapi kita anut itu separuh sithik. Kita anut kitab-kitab sing min apa min kholisi madzhab Ahlussunnah wal Jamaah sing cek murni, kaya dikarang Sayyid Marzuki, sing dikarang Abdul Hasan apa Al Asy'ari, terus Abu Mansur Al Maturidi. Itu mereka berpendapat nggak mungkin Nabi sakit sampai seperti itu. Makanya terjadi kaidah وجائز في حقهم من عرضي بغير نقص كخفيف المرض. Kaya gerah sing sithik. Makanya Nabi misalnya kena panah di perang Uhud, ya mau sithik. Sampai sahabat darani Nabi cek rodok luka di giginya nambah ganda. Karena sithik. Sithik banget. Nabi kena panah ya pernah. أدمي وجهه ya sithik. Nabi ya pernah luka kepala sithik. Ya maksud sampai diblebet. Tapi ya tetap ganda karena sithik. Paham? Jadi kabeh Nabi itu seorang pilihannya Allah. Sudah segitu Allah nakdirkannya. Paham ya? Jadi ya sudah harus seperti itu. Eleng-eleng pokoknya بغير نقص كخفيف المرض. Eleng-eleng. Jadi cerita-cerita wong sing saenake dhewe iku sembar. Sebenarnya ora usah dipercaya. Kita ngikuti min kholisi madzhabi ahli sunnah wal jamaah. Apalagi itu apalane gampang, kareng apa wae biru naqsin akhofi fil warati koyok loro sing ri. Nah, itu di sarah-sarah yang ditulis para ulama. Wa ma hukiya min kada wa kada tentang Ayub ufabatilatun, cerita itu dianggap biasa. Nah, Nabi kok Rasulullah bayangno lah. Kalau bayangno Nabi kok ning ICU sampai sekian hari itu kan nggak kebayang. Ya mau pertanyaan kalau malaikat itu apa? Kemudian malaikat bagian penyakit, cek mentalan nih Nabi ini. Akhirnya kene udah wong biasa, Nabi udah mentolo. Makanya tidak usah bayangkan seperti itu. Apalagi kita punya bukti Nabi Muhammad ketika kecelok gerah dan itu gerah menjadikan beliau wafat iku wae akhirnya rawuh teng masjid. Apa kapundhut dengan kesadaran penuh cek wasiat sholat ya jong sholat tem jogo An-Nisa An-Nisa, wong wedok iku rumah sing apik, dina sing apik. Cek sekian dan itu terkontrol semua. Umati umati umatku piye semua. Nggak ada mengigo, nggak ada ngendikan nggak sadar. Nggak ada ketika beliau mau ingat Allah supaya lebih sopan minta siwak. Jadi coro kowe ape mati ku nek iso ya sing tertib. Sikatan sih, ora perokokan mampu mati. Ora sopan. Wah, rokokan, rokoknya murah bisa. Ono menyane. Jadi akhir Allah-Allah buat. Lah ya bar mangan jengkol rokokan. Terus ditalkin Allah mati. Jadi bukan malaikat tapi nulis dosa iku munine Allah. Nulis ganjaran ambo kok. Jengkol. Jengkol. Aku ribet, malah mati itu ribet. Boyo sing sopan sithik. Sekatan sik apa? Sekatan sik terus wudu terus nyelok anake. Cung ngapain mati oke toh. Terus mati tenan. Wah kan ketok keramat ini. Mati berperadaban wah. Paling gak kados bangun ya Quran. Kula niku menyang kiai pas badhe haji. Beberapa orang dimintai doa supaya ingin kabur di tanah. Nah ngendikan ya santai. Cung aku nak mati Selasa, berarti aku wong alim. Wis Abdul Al Haddad wong alim-alim kabudute Selasa, mbah-mbahku sing alim-alim. Nah aku mati Jumat berarti aku wali. Jadi pilihannya apa terus? Dia semua ya kayak guyon semua. Terus sering maca manaqib Khadijah Kubro. Untuk sa'duna fid dunya fauzi dan itu Khadijah dal Kubro. Malah ditakdir di sarekno ning Ma'la, pinggire Sayyidah Khadijah. Bapak sampai kapundhut itu sopan guyon. Contoh aku tak ngaji Quran, kok nak khatam, wis gak usah. Aku ora usah dongakno wis husnul khotimah. Baca Quran khatam, baca doa Quran khatam itu terus kabur. Itu punya etika, seperti itu punya etika. Kapundhut sing punya etika. Jadi tertib terus bagus lah. Awas kena sono sono. Apa mana kok resik duit kabeh sawah Tegal didol terus tetep gada. Yo aja geman ngono. Iki fatwa yo. Kira usah mremeng, Gus ngono iki ora iso milih. Lah ya donga saiki ya Allah. Atas nama harkat dan martabat dan etika seorang bapak, kula mati aja sampai ngentekno. Wong donya ora entek mawon namung sawah sak petak. Apa meneh entek. Insyaallah mustajab mau nang wong sing tenanan. Lumayan lah, mati ku anakku iki sawah tinggalane bapak Tegal. Kok ora kok tiap tonggo-tonggo di sawah, mari bapak ngentekno donya sampai mati. Dikenang. Jadi status pergi membawa harta dan ya wis. Oh iku guyon tapi angen-angen ya, ora usah kelebon nanti tapi ora usah tersinggung biasa wae. Ya setuju ayat madzhab sunnah gitu apa? Ya sakit tapi tetap diwiri nafsin ka khofi fil mal. Tapi nek ana wong pidato tentang Nabi Ayub budiken diasingkan wis ben. Kemungkinane wong iku ora roh, ora tau ngaji Jalalain, paham ya? Atau roh tapi itu sing iso dijual. Atau ya hiburan. Tapi nek iso aja lah, nek iso kita ora keyakinan sampai se ekstrem itu. Kan sakit tenan Nabi Ayub. Terus Nabi Ayub cek sugeng, wah darani ngono, ngono. Kan ekstrem cerita yang di itu kan. Nah, ono kitabe ono yang cerita Ayub maksudnya, yang cerita Ayub. Apalagi liyane Nabi Ayub, memang dari awal ora ono sama sekali liyane Nabi Ayub ngalami seperti itu. Apalagi kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentu di kelas yang terbaik, gak pernah ngalami kekurangan apapun baik rohani maupun jis. Bahkan ketika beliau kecelok sakit itu masih bisa jamaah di masjid. Karena Nabi dipilihkan Allah ahsanan nasi khalqan wa khuluqa. Bentuk fisiknya yang terbaik, bentuk perilaku akhlaknya juga terbaik. Makanya wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khalqan wa khuluqa. Baik secara fisik maupun secara moral. Ya, terus Nabi Ayub diobati Pangeran urkud birijlik ayil ardo, tegese ngejak bumi, idrib tegese apa, gejukno apa? Masa mukul, gejrukno sira. Fanabat ainu ma'in faqila hadza mughtasalun barid. Hadza uta iki mughtasalun iku alat sing digo adus, e ma'un tegese banyu, taghtasilu kang adus sira bi lama baridun kang adem kang nyaman, wa syarabun lan yo banyu sing kena mbok ngombe. Tasyrobu tegese ngumbah sira sangku saking. Jadi Nabi Ayub ketika mengalami sakit, itu malah ngetokno mukjizat, bumi digedruk lalu mengeluarkan air, yang air itu ya layak diminum, ya layak untuk mandi. Maksudnya yo enak. Kadang kan ono air layak gawe mandi tapi gak layak gawe minum. Kayak kali itu. Kali itu kan di wadus kena, tapi di minum kan buatan apa? Layak. Faghtasala mongko adus sapa Nabi Ayub wa syariba lan ngombe sapa Nabi Ayub. Wah, lho tak critani sapa ajar kondor yo. Nabi udarani kondornya Pangeran ra trimo. Sampe tak ceritani, tapi rada jorok. Tapi kita tenang ono kitabe. Nabi Musa itu kan nabi. Wong Israel itu adus ning kali. Tapi ora ning gajah wong ora ya maksudnya. Pokoknya ning kali, sungai gitu, Pak. Ning sungai Nabi ya Nabi Musa. Ya ora sungai Yordan yang urung ning ini. Urung ning Mesir, jek ning ndi? Ning pundi Palestina, jek ning Yordan yang koyo bangsa ngono iku. Karena di Syam itu Yordan, Palestina, Israel, Lebanon, kabeh jenenge nopo? Syam setan. Karena orang-orang Israel nak mandi ning kali bareng ya udah, jadi kalau Rukin Mustafa udah bingung sama wadus. Zaman itu, kan coba zaman kan wong rong dia jeding, rong duwe WC ini sapa yang ngono. Terus Nabi Musa kan jenenge nabi kan priyayi, jadi nak adus iku dhewean. Mojok dhewean terus nganggo satir. Nganggo napa? Akhirnya digunjingno, ma yamna'u Musa ay yaghtasila ma'ana illa annahu adar. Ya tak wari bahasa Arab, ma yamna'u Musa ay yaghtasila ma'ana illa annahu adar. Musa ra wani lah adus mbek kita-kita, mergo dhekne iku adar. Ya adar mau ora usah tak bolan-baleni ya. Aku kan gak biasa jorok, rugen sing jorok. Ya kan adar Kondor. Disokoki iku. Di. Gede jadi. Gede apa ada ora jelas gitu. Wah, akhirnya Pangeran yo ora trimo, nabi ini digosipno adar gak trimo. Tapi Pangeran yo ora trimo nak nabi ku buka aurat kan gak mungkin, ayo delok pun kan gak mungkin. Akhirnya Pangeran duwe cara dhewe. Mulane ana ayat kalladzina adzu Musa fabarra'ahu wa mimma qalu. Jadi kowe aja geman kaya wong sing tau menyakiti Nabi Musa. Terus ayat fabarra'ahu wa mimma qalu. Kemudian Allah membebaskan dari tujuan itu. Caranya piye? Allah ora kurang cara, Allah pinter, nomor karuan Pangeran nemen pinter. Nah, Nabi Musa langkon konfirmasi, lho delok aku gak adar. Kan purno, no? Akhirnya didesain Pangeran ini. Nabi Musa itu adus ning kali dhuwur. Yo nganggo satir, nganggo hijab. Ya satire sing mbok kono kan gone pinggire wit, pokoke nganggo satir. Klambine didakok ning apa pinggire kali yo. Bisa. Apa pinggire kali? Iso segoro bocah. Sing pinggire kali. Ditakoni watu. Gampang watu apa wit? Watu ya sama niku wis pokoke ning pinggir watu. Dalam banjir iku munggah. Rodok munggah, wah, banyune munggah. Tapi ora koyo bandang kok Jakarta ora sampai macam-macam. Akhirnya klambine iku katut. Lah watune ya rodok kurang ajar, watune melok katut. Ya rodok aneh, watu iki rodok ra duwe sopan. Watune iku melok. Kintir, ya dia keramat Nabi Musa. Mergo nak watune ra klintir, iku watune Nabi Musa iku telas. Jadi ya rodok aneh jadi hukum keramat mukjizat. Akhirnya Nabi Musa gak sadar ngejar. Ngejar ke bawah lewat ngomong Israel sing lagi. Aduh, ini cerita. Akhirnya mereka roh. Lho jebule ora apa-apa. Tapi Nabi Musa gak dosa, wong dekne ora sadar Spontan. Iku tunggal kok genane gempa wong Yogya depan kok. Pas adus melayu. Ana ta ora? Ana ta kata? Iku ora dosa. Perkara ini di luar sadar. Wis, mau Pangeran kepengin terkonfirmasi nak Musa iku gak ada, tapi Musa ora usah dosa. Nah, jumpa pers kan dosa, delok kan dosa. Akhirnya Nabi Musa ngamuk, watune dithok-thok macet pecah. Watu gak sopan, kelambine Nabi digo mlayu. Jadi Nabi Musa itu ora trimo kereng ke wong, watu itu dibuang. Tutuk tongkat keramat, wajur sak malam-malam. Oh, mangkal kowe. Ora ada akhlak. Ya iku fabar ro'ahu mimma. Artinya gini, meneh kayak penyakit jobo, kayak pukulan roto itu gak mungkin. Sekedar gosip sing sifatnya jeru, kayak ajar wae, Allah gak terima. Artinya Allah gawe nabi itu sempurna zahir, sempurna. Nah, maksudnya nanti cek. Jadi gak mungkin misalnya umpomo nabi pukulan, umpomo, iku maling mau sitok nggo syarat. Iku di tempat yang tepat. Umpama nabi kok ditakdir kudu udunan nggo syarat nak loro. Ya mau sithik paling disikil ra oleh nabi udunan ning padha ngono maksudnya. Nah, kowe oleh wong kowe wae ngono maksudnya gak penting kok. Paham ya? Jadi tetap KPU biwiri nafsin ka fil maruf. Ya eling-eling awas ya nawa. Wong ngamuk ora tak anut. Kowe mikir. Aku lah ora siap ketemu Nabi terus tau muni Nabi duwe apa kekurangan fisik. Wa apalagi Nabi Muhammad yang didesain semuanya kelas A di atas para nabi. Ora usah di atas kita, malah di atas para nabi. Nane wa kana Rasulullah ahsanan nasi khalqa wa khuluqa wa ahda minal haqqi turuqa kana khuluquhul Qur'an wa simatuhul ghufran yansahu fil ihsan wa ya'dil dan seterusnya. Ya, jadi yo Nabi Ayub lah ya tahu gerah, tapi tidak segitunya. Napa eling-eling napa ndak segitunya. Diwe napa nafsin ka khafifi. Wa habna lan paring ingsun lahu maring Nabi Ayub ahlahu ing keluargane Ayub wa mislam lan sebagene ahli ma'hum kang sertane ikilah. Ahya tegese uripna sapa Allah lahu maring Ayub man ing wong mata kang wis kapundhut sapa man min auladi saking putra-putra Nabi Ayub wa razaqa lan rezekine sapa Allah Nabi Ayub mislam ing sepadane aulad. Jadi ini cerita-cerita itu anak-anak Nabi Ayub sempat kapundhut, akhirnya napa? Diuripno malih. Jadi termasuk godane ujiane Ayub, tahu ditakdir anak ibu mati. Nah cerita, nah niku mungkin benar karena nggak terkait fisik. Jadi ceritanya itu setan nantang Nabi Ayub, kowe tak bodoh, sing mesti kira kuat. Ora, aku iku tetep kuat. Mergo aku iku wis ditulungi Allah. Setan gak terima moro omahe Nabi Ayub, omahe dirubohno, anake mati. Jadi setan ya terlalu legodo sampai mau. Ya omah dhisik kan apa itu? Kok kayu. Cara si Nabi Ayub di rumah cor-coran beton gak kuat setan oleh. Walhasil, nah ketika Allah ngersakno mulai bela Nabi Ayub, sing wis mati dari mereka dihidupkan kembali, jenenge apa? Ahya wa lahu man mata napa? Min aulad. Wa razaqahu mislahum, selain putrane sing wis mati dihidupkan lagi, Allah memberi bonus Nabi Ayub punya turunan yang sejenis itu. Jadi akhirnya ya untuk bonus, jadi putrane sing kapundhut urip ditambah di putra-putra sing luar biasa. Malih jenenge apa? Wa razaqahu mislahu napa? Wa razaqahu mislahu. Jadi wa wahabna lahu ahlahu wa mislahum ma'ahum. Rahmatan karena dadi rahmat nikmatan sing dadi nikmat minan sing kita wa dzikra lan dadi pepengat izotan sing dadi pepengat li ulil albab dadi wong-wong sing duweni akal. Jadi ashabil uquli tegese pira-pira sing duweni akal. Wa khudz lan jupuo sira biyadika kelawan tangan sira disan isi genggam. Sak nopo sak genggam, sak tekem cara kaya kono. Wa disan ku khusamun. Kusmatun sak tekem min hasisin saking suket al kurban utawa semacam pring. Kurban semacam pring utawa alang-alang utawa napa nggih Pak. Pokoke wit sing kaya tebu iku jenenge kurban ngaran. Apa ya? Wit sing kaya tebu. Alang-alang, jenis alang-alang utawa suket gajah, pokoknya jenis apa? Pokoknya kurban apa? Ya jenis tebu. Tapi nak tebu tenan kan digenggam satu sampai sedeng tangan. Iya kan Nabi Ayub ngono disuruh ngambil suket atau jenis tebu yang mau pas alang-alang sing jumlahe 100 kon ngiket. Terus kon nyeblakno bojone pisah. Lah nak tebu tenan kan 100. Ngono. Lah nak pring malah. Ya kutban itu jenis pring tapi gak pring, jenis tebu tapi gak, pokoknya ngono. Oh, ya kalau mungkin ya suket alang-alang atau pokoknya bangsa itu. Ya jadi kalau tak cerita sedikit mukadimah ayat ini, Nabi Ayub pun ganteng. Ya mulai rata-rata Nabi ganteng. Terus nah ben rabi rata-rata bojone ayu perlu dicatat ya. Mulane al ulama warasatul Amin. Ora usah diterusno ngono. Akeh sing tersinggung. Rabi ayu bojone wae. Wong nek wis ayu syarate rambutnya ya gak oleh bojone Nabi rambutnya keriting kruwul ora oleh. Mergo ganggu kecantikan. Kowe iso bayangno wong ayu keriting keriting lho. Koyo wong Afrika. Nabi Ayub bojone ayu, rambutnya wangi. Suatu saat, ini cerita sebagian versi. Tiap hari itu kerja untuk nafkahin Nabi Sinten. Ayo. Suatu saat ada kerumunan orang, ternyata ada pertunjukan setan. Di setan sering muncul. Saya kira do rapati muncul. Nunggu istirahat manusia. Masyhur dawuh ulama-ulama. Setan saya kira istirahat terus manfaatnya maksiat yang sudah beredar. Makanya maksiat beredar mengistirahatkan Setan. Setan serap muncul, wis perwakilannya sudah wis banyak. Akhirnya si garwane Nabi Ayub melok delok, ternyata ngobati wong loro mari, ngobati wong loro mari. Masuk wong buta langsung mari, pokoknya pertunjukan setan. Wong jenenge seorang istri, innali zaujan, saya punya suami yang punya penyakit akut. Mbok yo kamu mengobati. Tertarik sama, tertarik ambil jasane paranormal ini. Yo oke, tapi syaratnya situ apa? Kamu tidak usah bayar saya. Padahal sing liyane kon bayar. Kamu tidak usah bayar saya, cukup kamu ngakui innaka syafaitani. Nanti setelah suami kamu sembuh, kamu atau suami kamu bilang ke saya innaka syafaitani, kamu menyembuhkan saya. Sampai dikonfirmasi ke Nabi Ayub, saya tadi ketemu tabib luar biasa dan tidak minta upah, hanya kamu disuruh ikrar ngakui kalau innaka syafaitani. Oh, Nabi Ayub marah. Oh, itu mesti setan. Wong kok kon ndarani nak dekne sing menyembuhkan, sing menyembuhkan namung Allah. Oh, dua sar bojo elek. Suatu saat aku nak mari tak tutup ping 100. Saking tersinggungnya istrinya terpapar terus ya terpapar mengakui jasanya apa? Itu satu riwayat. Riwayat yang kedua, dan ini saya setuju riwayat itu. Riwayat ini saya lebih setuju. Nabi Ayub itu kan miskin ya, miskin karena tidak ada yang rumah mungkin loro. Istrinya itu cari pekerjaan, membantu rumah tangga cari. Suatu saat tuh hari itu nggak dapat roti, nggak bisa beli makanan roti ya orang Arab itu. Delala itu ono anak rojo sing rambutnya itu merodol, putri aja sing rambutnya nopo merodol. Itu ditukokno rambut nggak ada. Terus ana sayembara, siapa yang rambutnya bagus mau dibeli untuk menyambung rambutnya putrinya. Terus lah itu apa? Istrinya Nabi Ayub itu punya rambut yang luar biasa. Gak keriting gitu. Oh, ya kan ya gak apa? Gak keriting. Didol. Didol demi dapat nafkah. Kanggo biayai sinten? Nabi Ayub. Saya ini misalnya ini, kowe iso bayangno wong ayu terus rambutnya kethokan. Tapi aja bayangno gundul, pokoknya kethokan tok. Kan mesti hilang apa? Tingkat kecantikan. Ya tetap ayu tapi gak sempurna. Berkurang. Nabi Ayub itu mangkat. Jadi wong lanang itu egois, mus karuan, wah deh. Aku bojone ndak seayu kalau Panjang. Kalau panjang jorok lah, itu Twitter kabeh. Jadi syarat wong ayu apa mus? Yo ayu rambutnya Panjang. Panjang. Pokoknya gak keriting. Tak keriting sembulet maksudnya, nah keriting ngombak rapopo, sembulet ya. Terus kalau gue ora oleh rambutnya ngono. Lah akhirnya pangeran gak terima, pangeran yo unik. Wong niate ku demi dekne kok malah dituthuk satu di sebelah itu. Tapi pangeran yo ora kepengin Nabi Ayub itu melanggar sumpah itu pangeran. Mulane kula bolak-balik ngomong, wong sing penting disayang pangeran. Mergo Nabi Ayub nglaksanakno sumpah, ini sumpah fa wallah la adribannaki mi'ata sautin, kamu pasti saya pukul 100 cambukan. Pangeran kan gak terima, lho wong rambutnya didol dilidikne kok enak wae malah dituthuki. Pangeran gak terima, bela bojone. Pangeran yo ora kepengin Nabi ku kekasih pangeran kok melanggar sumpah. Akhirnya kompromi, yo wis kowe gawe ikatan jumlah ya 100 sebelahno pisan. Anggap ae wis ben 100. Iku jenenge hilah, napa? Hilah. Akhirnya tenan, gawe suket jumlah 100 di sebelahno pisan dianggap wis 100. Bojone ra perlu lara mergo mau pisan. Nabi aja ora perlu nglanggar sumpah mergo jumlahe 100. Iku jenenge tengah-tengah kompromi. Ya, tapi ora kompromi politik, iki kompromi hukum. Ya, jadi Allah mergo ngregani jasane sinten? Garwane Nabi sinten? Nabi Ayub. Ya, Jadi kalau setuju cerita sing niku. Mergo napa? Ketok. Ketok nak wong lanang iki wong lanang tenan. Karena wong lanang lucu. Misalnya kowe wong lumpuh, terus bojomu kerja, mesti oleh. Tapi nak kerjane nganti dadi elek, mesti kowe ora trimo. Mergo satu-satu nikmat lumpuh iku cek gagah di bojo ayu. Karena wis lumpuh terus bojomu kerja ngernet terus ireng kabeh. Wis lumpuh bojone ireng kabeh kan yo. Milih di. Milih tetep ayu tak elek lah santuk duit jawab. Ayu. Kalau wong lanang-lanang gitu. Milih. Ayu. Ayo, senajan to rada kurang. Kowe milih ndi? Kowe lumpuh terus bojomu kerja serabutan duwe akeh nganti elek. Ambek kerja adeng-adeng tapi tetep ayu milih ndi gitu. Adeng-adeng tetep ayu. Adeng-adeng Tetep ayu. tetep ayu. Tapi ora ngono salah. Misalnya harus, tapi rasa ngono bojo kowe salah. Ya sih iku ridho mek kodok. Iku yo ganjarane gede, no? Gak kalah apa. Jadi akhirnya Nabi Ayub kan gawe nopo suket atau nopo jenis nopo alang-alang kan apa jumlahnya berapa? 100. 100 disuruh ngikat fadrib mongko mukula sira bi iklan ikilah dutan min hasisin zaujataka ing bojo sira. Wa kana lan ana sapa Nabi Ayub qad halafa teman-teman sumpah sapa Nabi Ayub layat riban naha mi'ata durbah. Bakal mukul sapa Ayub ha ing bojone mau mi'ata durbaten kelan 100 pukulan. Li ibtaiha krana terlambate zaujah alaihi ngatasi Ayub yaman ing dalem siji dina. Jadi mau pernah terlambat, mergo terlambat mau golek penggawean gak entuk iku melok cara saiki audisi melok apa? Kelayakan apa? Rambut. Jadi kan sebelumnya kan diseleksi sih, ya melok seleksi kelayakan rambut sing dituku napa putrine Saja. raja. Akhirnya mulai terlambat. Oh, terlambat kok ngamuk. Sing lanang mulai dhisik dipek menangi dhewe. Ora iso mergawe, dipergawe bojo nek ora ideal. Nah, jajal ke di bojo kerja. Kowe pengen bakmi terus ditukokno mie ayam, kita tetap ngamuk to Mas. Ngamuk wong lanang. Mergo aku pengen bakmi ditukokno. Misalnya aku bojone tak siram ra ini ya. Wes lumpuh wis cek duwe selera ya. Wong lanang iku kacau. Kacau kan? Kelakuan ngono to. Wah, ya ampun. Wong wong lanang. Wis ku kacau. Lah Nabi Ayub ngono, sing wedok wis kangenan mergawe lho teko terlambat sithik kok ape di duduk. Lah nek kowe ngono iku ya berarti rada anut Nabi. Masalahnya nabimu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing ora ngono ngono. Kalau dadi kowe ora oleh muni dalil Nabi Ayub kowe ngono Gus apa aku. Nabimu Nabi Muhammad dul. Dadi anut ya Kanjeng Nabi. Nabi dawuh khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Yang terbaik dari kalian dan yang terbaik dengan istrinya. Dan saya adalah orang yang terbaik memperlakukan istri. Ayo ke anut Nabi Ayub, Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Tapi kita itu Ayub kabeh. Kelakuan lho, Ayub Nabi Muhammad. Kelakuan lho. Nah, lho ora idola Nabi Muhammad, kelakuan, kelakuan. Nabi Ayub. Ora usah munafik, biasa wae. Nah idolane panutan Nabi Muhammad. Nah kelakuan yang bab iki mirip. Nabi Ayub. Dia mau gue kepengen mbak. Terus bojone teko. Tukono cilok utawa. Mesti ngamuk. Apa meneh nek ngeteni ini wis suwi. Jebule tuku yang tidak sesuai selera. Ngamuk to lagi. Ngamuk. Oh ngamuk. Mana mana. Iku bojomu cara aku tak nasihat, kon secara ora ini. Ora jelas, no? Ya, jadi wong lanang wala tahnas tapi aja nglanggar sumpah sira kita tidur ya kelan ninggal mukul jauh. Jadi Allah itu saking sayang ning nabine ya sayang ning istrine nabi. Saiki bojomu ngono iku tidak karena salah, maka enggak pantas dapat hukuman dipukul 100 kali. Tapi Allah juga ingin Nabi Ayub tidak melanggar sumpah. Akhirnya solusi tengah piye? Ambil suket jumlahnya berapa? 100, tapi hanya dipukulkan sekali. Fa aku dah mongko jupuk sapa Ayub mi'ata udin ing 100 ud, 100 genggam minal idkhir sangi suket idkhir au wiri udaliane idkhir. Idkhir ya jenis suket. Fadoro bah mongko mukul sapa Ayub ha ing zaujah bihi kelawan ikilah ud. ضربة kelawan sak pukulan واحدة kang siji. Tapi wis dianggap menyelesaikan apa sumpah. Kulo waca nggih, kulo cerita tok. إنها باءت ذؤابها بروع فين حين لم تجد شيئا تحمله إلى أيوب. Jadi dia itu sampai menjual rambut ذؤابة, itu rambut yang menjadikan seorang perempuan itu cantik. Jadi ذؤابة mirip rambut sing coro Jawa itu koyok sing dikokoni kan, rambut ada yang belakang sampai ke pinggang mungkin. Yang depan itu ada kan rambut, nah, yang depan itu jenis rambut ذؤابة. Itu diketok karena dijual untuk membeli roti. Pas itu ada sayembara, siapa yang rambutnya bagus mau dibayar. Karena hari itu nggak ada yang untuk nafkahi Ayub, itu dijual. Nah, Nabi Ayub dipikir terus, mari hilang ayune kan tetap berkurang. Nah, contoh ya saya. Ya, wong lanang egois, ini mau ora kerja ditukokno mie ayam gak. Jadi, nah ya oke, nak ngono iku berarti ayo. Tapi panutan tetap Nabi Muhammad. Tapi kelakuane Nabi ayo. إنا satemene ingsun وجدناه metu ingsun ه ing Ayub. Ingsun Allah metuhi صابرا ing wong sing banget sabar. نعم iku sabar bagus sapa العبد kawula Ayub te Ayub. إنه satemene Ayub أواب wong sing akeh baline ning Allah رجاع untuk sing akeh baline إلى Allah. Maksudnya setiap sesuatu pada akhirnya Nabi Ayub hanya kembali kepada ketentuannya Allah Subhanahu wa taala. واذكر lan ilingo sira عبادنا ing pira-pira kawula kita. Rupane Ibrahim, Nabi Ibrahim, Ishaq lan Nabi Ishaq, ويعقوب lan Nabi Ayub. Kabeh iku أولي الأيدي, wong sing duweni kekuatan. أصحاب القوة, tegese sing duweni kekuatan في العبادة dalam ibadah. Itu orang-orang hebat yang punya kekuatan dalam ibadah. Misalnya nak mulang yo betah, wiridan yo betah, rumah umate yo betah. Iku jenenge أولي الأيدي. Para nabi itu syaratnya harus orang-orang yang kuat. Coba jadi nabi mulang dokseran, kecewa santrine mutung, kecewa umatnya mutung, wah ora mutung, ora oleh nabi ngono, kiai ngono ya ora oleh. Aku lah nuruti mutung wis mutung mulai dhisik, engko ya ora jelas ya. Tapi ora oleh ngene iku, kabeh kiai kudu أولي الأيدي والأبصار, harus ورثة apa? الأنبياء, harus punya kekuatan untuk ngelola umat. Ngelola umat nuruti kecewa kecewa. Orang kecewa piye? Kiai nak bener ya biasa, kiai bener. Nak salah dibully. Lha wong ora oleh salah, wong kiai ora nabi. Memangnya kiai itu maksum kan tidak mesti mungkin salah. Salah diolok-olok, nah bener jago biasa. Loro ta, urip ngono loro. Tapi wis biasa wae cara kula. Bar. Sing penting kita nyaman dengan Allah Subhanahu wa taala. Misalnya aku salah ya aku istighfar be Pangeran, apa istighfar be Salam dulu ya akeh. Kurang gawean tuh. Sebetulnya kita ini menghadapi zaman sing wis kacau, kacaunya tadi. Mulane Hasan Basri itu pernah ngajar. Kadang sing diulang atau yang mendengarkan itu yang hasud-hasud. Sampai diingatkan, "Ya Hasan, banyak yang mendengarkan jenengan itu ingin menunggu salah jenengan. Itu jenengan harus gimana?" Hasan Basri, muridnya Sayyidina Ali. Orang era dulu, dulu sekali. Sama tahu kan kitab Ihya dibagi قال Hasan Basri. Sampai orang banyak di Indonesia banyak nama Hasan apa? Basri. Ilat Jawa jadi Hasan Besar itu. Nah, itu Hasan Basri. Kena ilat Jawa. Hasan Besar. Itu musuhnya Mak Lampir. Saya jawab sinetron Mak Lampir itu roh musuhnya Hasan, musuh Mak Lampir Hasan Besar itu Kiai Prayogo. Aku seneng delok Mak Lampir. Mergo timbang digoda setan was-was mendingan delok gambare. Tapi aman jadi kula, makome beda. Ya maksudnya selingan. Bojo kula sering isykal. Gus, jenengan wong alim sering delok sinetron dan seneng. Seneng kowe delok Mak Lampir, berburu hantu, wis lucu-lucu. Mergo tak anggap ngene, Pangeran cek apikan. Wong golek hantu kok entuke dhuwit. Jadi aku mau, kowe makome beda kan. Nah, kowe delok kan mergo artis ayu terus eling terus. Iku kelakuan. Nah, aku yuk delok ya Allah, Pangeran gawe dunya cek gampang. Wong buru hantu kok entuke dhuwit. Coba reality show apa maksudnya ini? Itu untuk duit apa untuk hantu? Iku rahmati Pangeran tak ada Pangeran. Rahmati Pangeran. Syukur disakati pokoknya. Tidak mati delok Pangeran. Mubaligh, iku nawakno swarga. Dene dhewe mesti mlebu swarga. Ngono iku yo payu. Terus Pangeran ku apikan tenan, maksudnya luar biasa. Wong wedok wajib taat sing lanang, padahal sing lanang dhewe gak layak ditaati. Saking apikane Pangeran, kalau mbek Pangeran, jatuh apikane ngono. Bar kowe kan seneng kiai diganjar Pangeran. Aku seneng kowe diganjar Pangeran. Padahal padha-padha ora prospek maksudnya. Lho, kiai kan yo ora nabi, ora mesti mlebu swarga. Ngono sing seneng yo wis diganjar Pangeran. Padahal kiai ini dhewe ora mlebu swarga. Cuma dibanding kowe luwih ra mesti kowe. Maksudnya ki mau cerita, kiai kan gak nabi, tetep asline ora pati ono jaminan. Umpama mesti swarga ya mergo syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi Pangeran nulis di tengah ganjaran. Saking itu bojo kare tak terang. Lha aku iku beda karo wong. Bojoku kan sekali ngene lho, wong jenengan masalah umat biasa tetep keramat. Bojoku ora ngaku wong keramat. Padahal biasanya wong kan gak ngakoni keramat bojoku. Bojoku ngakoni, wis ra iso nutupi, tetep ngakoni aku keramat. Jadi sering kula di karep kesampean. Kulo nu duwe kenangan paling apik. Kulo duwe duit 25 juta. Bojoku tak daftar haji. Kulo mboten. Jadi kulo iso haji. Kulo pas kangen Nabi Ibrahim nganti nangis. Dan dia radu mau membaca surat Ibrahim. Saya itu jarang berdoa, tapi tak ganti membaca apa? Quran. Misalnya kangen Nabi Ibrahim membaca surat Ibrahim. Akhirnya kalau ada kesempatan Yerusalem, kemudian Nabi Ibrahim. Jadi, tapi kalau itu kadang di penyakit tadi kadang was-was. Daripada was-was kelemahan. Memang aturannya hadis itu, jika kamu was-was digoda setan maka harus berhenti. Kadang berhenti itu susah. Yes, tidur hiburan malam. Malam itu kan lucu, khusus. Lucu, warung kiai, berarti sing menang kadang menang kiai ini kadang memang. Jadi film itu apinya kan gak jelas. Nah, umumnya film nak kiai itu karena dua itu kan mesti menang kiai ini. Ini film itu rada apik, kiai ini sering kalah. Rada aneh. Yang sinetron itu kan kiai ini sering kalah juga. Akhirnya kadang menang, kadang kalah. Jadi gak jelas. Justru itu bagus gak jelas. Gitu. Kedua itu bukan lali. Tapi jadi roh mau jadi. Tapi yang jelas Pangeran si api aja. Wong berburu hantu, orang untuk hantu untuk. Enggak nanti ketemu kok sebagian guru. Lalu itu kira hantu, dia buat hantu apa? Yang salah atau saking api aja Pangeran. Kalau mau balik kita nawarkan apa? Surga. Surga. Ini dia surga. Tapi tetap payu. Payu. Ngono rasa hasud. Iku saking rahmate. Oh iya. Ayo kaya kowe ngongkon bojomu. Wajib taat. Kowe dhewe layak ditaati to. Rai. Ya coba rai-rai ini ki layak ditaati. Tapi menurutku ya hukumnya Pangeran wong wedok wajib taat ning wong. Tapi Allah ya saat ini wong wedok, jika kamu terlantar diberi hak rafa. Lagi sing kiai-kiai rawani mulangi aslinya. Sajane ning kitab-kitab fikih ono faskhun nikah, perempuan itu boleh mengajukan rafa jika dalam keluarga gak nyaman. Misalnya kurang nafkah itu. Tapi kiai iki nak maca iku do belo. Maksudnya belo diwaca walaha faskhun nikah rapati diterang. Tapi nak nerangno hake suami. Wong wedok ibadahnya biasa lah, tapi taat mbek sing lanang swarga. Swarga. Wong wedok dijak sing lanang kumpul ning kamar ora gelem, laknat hal malaikat. Hatta terus bilang, dilaknati malaikat nganti sing. Oh, kiai ini pidato semangat, pak ngrungokno. Pak Dode delok ngajine. Oh. Padahal sebetulnya di fikih itu ada kitab faskhun nikah. Perempuan itu kalau terlantar secara nafkah 3 hari sudah hak rafa, cukup 3 hari. Itu bojomu memenuhi itu semua. Itu bulanan terlantar itu. Mungkin tahunan, no? Tahunan. Oh, harus dirafa dan hakim harus mengabulkan itu. Aku hakim tak dak dong. Oke. Tapi kiai tidak mau tolong niku pero. Kita faskhun nikah. Wala faskhun nikah ini. Cukup cepat gitu. Harus bercundang. Aku termasuk kiai pertama sing terang-terangan maca faskhun nikah detail. Udah kaget. Kulo kan mulang muin juga, kulo teng dalem mulang faskhun muin. Disorotkan sebagian mbek santri-santri saya. Waca detail faskhun nikah. Iku diloro iki iki. Gus coba banter-banter. Ono kiai senengane mbek kula, dadi sering nyetel sidi kula, pesene Gus nak maca bab coba. Kono-kono iku pancen wong lanang kalah. Wong lanang iku wong hake bojo ning kitab iku ya. Wong wedok nak jenise ning jenis yukhdamu bimisliha sing pantese di duwe khadim pembantu. Sing lanang wajib ngekeki nafkah, pakaian, makanan dan pembantu. Ora oleh bojo mbah dhewe. Iku ning fikih ning mungkin ning takrib. Kewajiban mbah, kewajiban lanang wong wedok aja. Lanang. Iki do sadar. Wedok lanang apa wedok? Lanang. Iya. Tapi nak maca iku do pil. Jujur. Wah, akhirnya sing diperdengarkan adalah wong wedok kok ngubah bojone sing lanang. Lahal jannah. Salah deh. Kelakuan ngono sak Indonesia. Kayak ono konferensi. Sampai LSM Putri, oh para kiai itu pejuang maskulin. Enggak ada kesamaan, malah ada lawan kesamaan apa? Gender. Iku yo kadang macam yo podo dene maksudnya. Nah, itu kan ngaji fikih ya sadar ya, kewajiban yang mbah masa tahu gak ono kiai maca sefasih saya. Pelo mesti. Pelo itu maknanya yo diwaca Arab tok. Padahal ono niku wa khadimin in kana misluha yukhdam. Jadi kalau jenisnya layak di khadimi ya harus ada. Saya kira rabi neng, umumin neng kan yang dalam nggak pernah masak, nggak pernah ya. Cara Jawa kira rabi anak sultan, atau anak eneng, atau anak menteri kan ya ora pantes bawa bagi. Itu yukhdamu limisliha, jenis itu harus punya apa? Pembantu. Pembantu itu wajib sing lanang nekakno Pembantu. Misalnya mau itu, mau fadl itu wong wedok lahal. Wah, repot. Wong wedok dijak sing lanang ning kamare, fa'abat mongko mo. Iku laknat hal malaika. Kiai pidato ngono itu sudah lupa saya jumlahnya. Dan penggemarnya banyak. Sekali-kali pengen tandingan. Sekali-kali waktu ngaji terbuka kita tufasim nikah. Kowe wong lanang tek tenan. Wong tek blas. Iku ning kono cukup terlantar 3 hari wis di Arafah. Iya, diwaca ta ora kita belum. Ya iya kamar-kamar tak waca, ya diwaca. Enggak usah ya. Diwaca betul. Atas nama permintaan Anda sebenarnya. Ya, saya tahu. Aduh, repot. Waskulan ini ngasiro ibadana Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub ulil aidi kang duweni kekuatan. Ashabil kuat. Tegese sing duweni pira-pira kekuatan fil ibadah ibadah. Jadi para kiai karena warasatul anbiya harus punya kekuatan dalam ibadah. Ibadah macam-macam, wiridan ibadah, mulangi ibadah, sabar ya napa? Ibadah. Pokok ibadah bangun wiridan tok mboten. Hormat ibu ibadah, hormat dulur ibadah, hormat santri ibadah. Wal absori lan dua ini mata hati, ya ibadah ini tegese mata hati fikih ini lemah. Jadi syarat kiai selain sabar juga harus punya mata hati. Jadi hatinya harus bersih. Kudu mahabbane Allah, mahabbane Rasulullah, mahabbane sedanten umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fi qira'atin lan siji qira'ah abdana, jadi ora ibadana dan apa? Abdana wa zkur abdana Ibrahim. Wa Ibrahim dalam lafaz Ibrahim gaya nanti atau gaya nabi dalam lafaz abdana. Wa mau te perkara badal kang sause lafaz Ibrahim adfun din atafna ala abdana ing atase lafaz abdana. Iki macane mboten ala abdina napa ala abdana. Mergo i'rafika ayat napa ala abdana. Terus kados doro butuh zaidan fa zaidan maf'ulun bih napa fa zaidan maf'ulun. Inna satuna ingsun apa iku akhlasna gum nyempurnaan ingsun ing kabeh bi khalisatin lan siji kesempurnaan. Mereka itu orang-orang yang saya sempurnakan dengan kemurnian. Akhlasna itu memurnikan. Inna satuna ingsun apa iku akhlasna gawe murni ingsun gum ing wong akeh. Iya kang utahi kemurnian iku zikr iku mo eling ati utawa eling akhirat. Jadi amal kita yang menjadikan bersih steril adalah kita tanggung jawab ning akhir. Kowe ra zina wedi mergo apa? Mergo wedi sampeyan diaudit pangeran. Ora korupsi mergo wedi nek ing akhirat diaudit pangeran. Jadi orang-orang baik adalah orang yang saya murnikan karena mereka ingat akhirat. Wis wong Islam umume gak zina mergo apa? Wedi disiksa Allah krana zina. Soal konangan itu nomor 2 3, tetep paling wedi iku mergo wedi disiksa. Berarti apa? Dimurnikan karena ingat akhirat. Mulane agama ini sering menyebut iman billahi wal yaumil akhir. Mulane inna akhlasnahum bi khalisatin dzikrat. Mereka orang yang saya murnikan dengan satu pemurni, yaitu apa? Dzikrat, yaitu ingat akhir. Ayat akhirat itu eling akhirat. Ayat dzikriha tegese eling, ayat dzikriha tegese eling akhirat. Wal amali lan nglakoni amal soleh lah ya dunia akhirat. Wa fi qira'atin siji qira'ah bil idhofati lan idhofah wa ya idhofah iku bayar krono ya. Wa innahum 'indana laminal mustofainal akhyar. Wa innahum lan satemene para nabi kabeh indana mungguhe kita. Mereka itu orang-orang yang menurut kami, menurut Allah, laminal mustofaina. Ini wong pilihan-pilihan kabeh, mukhtarina wong pilihan kabeh, al akhyar tur pilihan-pilihan kabeh, jamu khair kita sedikit lantas. Manane para nabi itu memang orang-orang pilihan. Menurut Ismail awal. Subhanallah wa bihamdihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi.